Ya muga-muga masyarakat Karangan mangan jangan dicampur jamur. Masyarakat Karangan didungane rezekine makmur. Allahumma amin awet dhewe. Tangane kok wis kering. Ya alah. Lha ya to. Kena. Hei. Si Romo menyang Solo balik mulek usruku batok batok usruku si Romo menyang Solo mampir godhong us wadlah ayo gedut joget kelingan wong bagus joget diri tetap sama-sama sama-sama ini song langsung ini suci jika berharap terus ayo boleh menonton hal satrio ojo info banyak pun tidak namun bisa menjadi ngomongan hati kalau kita kalau bisa kan abu itu satu kiwan kan gajah kalian itu sopo kalau kalian kan abu itu prajurit kurang hukum harap kalian satu kali kalau berkomplo kalau itu kan abu itu ujung tekor kontrolnya dari ngomongan penting kalau beliau barang bisa Wasito aku sang pengendang sinar kita nanti sang bopo Edi Geo hei
juga perkembangan dengan iring era yang bagus.
Indonesia dong.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salammu kaya wong anu. Bapak-bapak, para mitra tegaten, para ini sepuh sing rawuh mriki dalam acara genduri. Ya, mugi-mugi bapak-bapak monggo kula aturi potong tumpeng. Tumpeng endase kuring. Aduh. Kowe ya aja ngono. Lah aku tak kira ning kono ki aku ki lek jungkir balik terkesima pikiranku ambiar. Lah nyapa? Lah kok enak rambutan ning tengah dalan. Kowe di rambutan ya. Apa? Kowe ngono. Gurit. Tak kira apa bumi trul ki rene delok sangu salak. Ning kono iso mekrok kaya ngono. Wong iso yo. Awake dhewe iki lho. Jan piye ya? Sangat meriah. Luar biasa. Orang mungkin lah orang meriah. Dayoe Pak Polisi enek, warga masyarakat Karangan enek. Terus Balurah ya enek. Terus grup Riok Bungkal enek. Grup Riok ngendi kabeh teko kene Komplit. ora maido Jan dino sing apik iki mau. dina apa? Mbak Ayu, Mbak Ayu ya. Mbak Ayu duwe hajat Hajat syukuran ning tanah Karangan. heeh. Kelarangan ngono tak tuwonyo Aku lek ora metu mesti bebas. Jan aku yo ning kene iki yo Yos. Ning kene iki luar biasa Yos. Nyapa? Terope wae don sawo. Wah sawo ya, dina. Jan luar biasa ditungane Yos. Terpal abang wae gedang karo wong ya ning kono tok. Ditungane Dik. Ditungane Mbak Ayu dan Mas Anung. Hajat iki didongakno piye? nah nggih. Mbak Ayu kalian Mas Nur nggih. Mas Nur Cahaya ya. Saka jenenge wis ketok ya. Ya. Nur kuwi cahaya. Ya. Cahya kuwi Ah, raut wajah. kowe ngartekne Mas aku ngartekne bojone. Ayu. Ayu. Nuk renu. Enak tuwa yo. Ayu Gino Ayu alami. Gino sejahtera rezekine lancar. Kok ngerti Gino? Apa jenenge Gino? Gino iki gedhi rezekine, gedhi wonge, gedhi gajahe. Asline kono kuwi lho. Wah, ana ditungane. Ya muga-muga masyarakat Karangan mangan jangan dicampur jamur. Lanjut. Masyarakat Karangan didongane rezekine makmur. Allahumma. Amin awake dhewe kudu iso ndongane. Ya kudu. Mangan jangan dicampur Teh, masyarakat Karangan didongane. peteng kabeh. Ya jenenge ngono kuwi piye domu. Wong ayo. Mangan jangan oleh Pak Supri. Pak Supri. Masyarakat Karangan didongane. Bolonge gedhi. Pengen dicopot kulone coba. Ora. Apa ditungane? Muga-muga Mas Anu kalian Mas Nur diparingi rezeki ingkang murah, barokah. Uripe ora trimo reokan didhawuhi para Tara Turangga bola gajah ya rawuh. Bolotik penyanyine ya tau ngetik. Pawang mula ya teko kene. Sopo? MC MC iki. Pak, Lha iki wong berang kulon. jenengan lek enek ula nakal celono MC iki, Pak. Nah. Iki jenenge Heru. Lho kula niki. Heeh. Lah, enten ulah dulu, enten ulah dumong jenengan kalung nih. Nggih, dirawuhi repot. Aja nyawer ibu-ibu Ayu. Jenengan mboten sah nyawer danongan ning patute piye. Bumino pabrik gong aja nyawer gong. Biasane lek ora nyawer gongmu rusak. Kowe dongamu enak. Nyawer gongmu ben tambah. Pak Pri, muga-muga Pak Pri. nggih lancar rezekine. Lancar rezekine. Nggih, Pak Pri. Ajar luar biasa. Dados wes. Lah kadang niki sinten iki? Niki sinten Bu Ayu iki? Mbak Ayu niki lho. Oh niki ibuke. Ibuke ta? Nah, nek Mbak Ayu kan Ayu Gino. Heeh, ibuke. Ayu Geno. Alah bubuk repot. Saestu. Bodoh ra sejarah lalu semono. Nah. Wes aku ora ngalah. Oke, Mas Panuwun. Aku di. Parten. Wes parten. Lah iki kok sampe aku ora. Itu mau loro. Iya, Taten. 10.000. Ya. Oleh. Enak dhewe iki cerita Den. Nyapa? Tanggapan ning Slaung. Tuan rumah bayar 10.000. Lho jangan, ya ngono lho, Bu. Kowe ya kan nek arane yo elek
ngono kuwi. Kowe iki aja ngono. Duit dilebokne cangkem lho tangane bareng. Ah. Asih sing iki. Hah? Tes teh yo. Sik, Mbak. Yo tak tekoni, Mbak. Es teh mahal iki. Mbak, aku es teh ingko tak tuku 10.000. Ikhlas lahir dan batin. Heeh. Sesuk tanggapan aku njaluk si tongkas. Lah. Wis jenenge utang ya. Ya iki cuma iki lah. Yo, dilanjut. Yo, tepuk tangan. Hei. Oh, kok. Saudara, Mas. Jangan. Saudara, Mas. Kok. Mari kita tampilkan. Atraksi kita Bandros Sleman. Hei, atraksi kita ini. Set. Oh. Set. Yo, woi. Ah. Oh. Ini tepuk tangan. Tepuk tangan. Yo. Put. Oh. Oh. Oke. Terima kasih Bapak Kandos telah menyumbangkan atraksinya. Mari kita tampil percel. Mari terombong orang-orang. Makan aja karo model aku. Tak lebokne lho. Yo. Tepuk tangan Kancil. Percel Sulaiman. Mari kita tambut tamu sultan. Yo, coba tepuk tangan Yo, coba tepuk tangan Bapak Bos. Etap. Yo. Wes, boleh nak kabrak. Yo, nah. Yo. Sejo. Terus tepuk tangan. Idam cilik yuk. Tepuk tangan. Yo, angel tepuk tangan. Yo. Wes kuwi anake wong. Lah kok ewer-ewer. Lah aku greget lho tak kita. Ini yo. Piye. Alah nang bretek. Oh, kita ditograk. Masak we. Mantap. Lho kowe anu ya. Kowe yo gregetne kok. Lah kowe iki Ngomong mosok tak cilik tok ewer-ewer iki piye karepmu? ora kok ngewer-ngewer. Lah terus piye? Ora Pak kowe. Kowe Lah iki gregete macara iso lho. Kowe iki tek-tek sikilmu ning dhuwur lah kok sita ora dadi. Lah iya. Kowe iki nyapo? Sabu. Mbak Ayu Dino ki wonge ayu apa ora? Nek goren wonge piye? Cok. Goren ki wonge piye? Kok kan dicu. Wong gregete. Oh, aku. Kowe Jaluk edrek. Ya. Kowe yo kudu jaluk edrek. Oke. Ya Allah, ini jeneng kok.
ayo gini on nekakne jadel ayune kaya ngene. Lah iya, ha? Watuane jadi. Lah iya, lakune kok rada anu mekar ngono. Aku kayak dansa. Kowe kaya dansa. Rasanya dansa. Jajal ya dijemput ya. Jemput tak demok. Yo yo teknon neh. Tak demok. Ditekan. Nah, iya. Tangannya kau weter iki. Ya alah. Lha iya to. Kena, iki lho tangane halus, nek kita kane, ya to. Lah Mbak Ayu kae ngono kuwi lho. Jajan. Tangan iki ana gus. Alah kuwi. Apa kuwi? Akeh watu. Akeh watu. Watu apa kuwi ya? Ya Allah sikile gus. Nyapa? Wae kerincing. Sikile wedran. Kuwedi. Iki ya Allah gus. Lah ya Allah meletek kabeh. Enak tangi. Bumindul. Bumindul. Orang iki mau ngetelung puluhan arep gandeng. Terima kasih. Yo, Gus. Piye? Waktunya kita mepet. Mepet. Dan kita membagi waktu, Pak. Betul. Sarene dadake akeh, kita singkat padat. Arep. Yo, ora usah mutak golek ning.